Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi man tabi'a rusyda amma ba'da. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli ajma'in. خصوصا لمصنف في هذا الكتاب وإلى جميع مشايخنا في معهد منبع الفتوح، جميع مشايخنا في معهد منبع القدس، ومشايخنا في معهد القيوم وفرعهم وصل وذرية من نسب إليهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا فيه وفي علومه وعلومنا وعلومكم وأعاد علينا من بركاته في الدارين آمين يا رب العالمين. يا علي أسفر بالصبح وصل المغرب بعد غياب الشمس. Ya Ali, hei Sayyidina Ali, asfir gawe padang sapa sira. Di gawe padang sapa sira, rodok padang ramyang-ramyang. Bisubhi kelawan salat subuh. Bisubhi kelawan salat subuh wa sholli. Wa sholli lan salat sapa sira al maghriba ing salat maghrib. Ba'da ghiyabi syamsi ing dalem sause surupe srengenge. Ba'da ghiyabi syamsi ing dalem sause surupe srengenge. Bi qadri halabisyatin kelawan kira-kirane lepoh wedhus. Bi qadri halabisyatin kelawan kira-kirane ngepoh wedhus. Memeras susu kambing. Ora ana etawane. Etawa sponsor. Wa Sayyidina Ali dawuh Kanjeng Nabi, asfir bisubhi, kalau sholat subuh rodok padang. Kok iso rodok padang? Jadi sholat subuh itu dingkon rodok ramyang-ramyang. Nah, ini sing paham santri pondok sarang, santri pondok Lirboyo sing paham. Santri pondok sarang ku nek subuh rodok padang. Ya ngaku pondok sarang. Yang pondok Lirboyo ya ngono. Nek subuh rodok padang. Nah, ini ada cerita. Ada cerita menarik, saya diceritani santri sarang. Saya itu tidak alumni sarang, tapi ya paham sarang karena jaraknya tidak jauh. Keluarga akeh sing mondok sarang. Bapak alumni sarang, kakak, ponakan, pirang-pirang alumni sarang. Saya diceritani alumni sarang. Kalau salah satu santrinya Mbah Mun itu pernah kalau jamaah subuh itu gak melok Mbah Mun. Gara-garane Mbah Mun itu kalau sholat subuh itu rodok padang. Rodok padang. Santrine iki salah satu santri iki kok iki jangan-jangan srengenge wis metu ngono. Jangan-jangan matahari sudah keluar. Jadi wonge sholat dhisik santrine mau. Jadi santrine sholat dhisik, disiki Mbah Mun, jamaah disiki Mbah Mun. Bahkan ketika Mbah Mun niku selesai jamaah, iku santri iku langsung munggah nang nggone atap nggone pemenan di tempat jemuran. Iku delok srengenge. Srengenge wis metu to, Rong. Jadi begitu Mbah Mun selesai jamaah, srengenge lagi metu. Artinya jamaahnya Mbah Mun itu masih srengenge durung metu. Jadi srengenge durung metu, nek wis metu srengenge kan qodho nanti ya. Salate kok qodho. Tapi Mbah Mun enggak. Tapi ngepres. Ngepres betul srengenge sampai santri ku mah. Nah, tapi anehnya iku sing dianjurno. Jadi sing apik iku ngepres, tapi kan kuatir cek kurang banter. Padahal wis nggih speaker iki. Lek tuku kok kota iki Mas speaker iki. Ah dhewe wong desa. Terus speaker tok kota lagi iso. Kok cek kurang banter. Jajal tok ngene WA yang ditakokno. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi karena Mbah Mun iku ya alumni Lirboyo. Jadi santri Lirboyo iku nek salat iku rada padang. Akan tapi kok ternyata dawuh Kanjeng Nabi maring Sayyidina Ali iku salat subuh iku dingkon rada ramyang-ramyang. Nah, jadi rada padang. Itu kalau jamaah, kalau pasti jamaah. Nanti kalau di kampung-kampung kita jamaahnya jam 4:30 atau jamaahnya kalau subuhnya maju ya jam 4:15 jamaah. Maka ya ikut jamaah saja, aja melok sing padang. Oh, padang kebablasan. Ngeri malah kodok malah kok subuh. Nanti kan repotnya. Kalau di kampung sudah biasa ya ora apa-apa, namanya jamaah di masjid. Di masjid kan apik jamaah di masjid. Tapi kalau yakin, kayak Mbah Mun kan yakin mesti jamaah. Kira-kira ditunggu para santri. Maka ya pasti di akhir itu nanti jamaah, maka nah itu bisa ditunggu jamaahnya. Nah, awak dhewe melok-melok nemen bablasan ra jamaah, wis gak jamaah kok dadi sambar gawe ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa shalil maghriba ba'da ghiyabi syamsi. Bi qadri halabi syatin lan kira-kirane ngepoh ing wedhus. Fa inna dzalika monggo sak temene mengkono-mengkono asfir bisubhi ila akhirih. Asfir iki lho, asfir bisubhi wa shalil maghriba ba'da ghiyabi syamsi mau. Nek kurang banter kandhane sampean cek kono. Fa inna dzalika monggo sak temene mengkono-mengkono asfir bisubhi wa shalil maghriba ba'da ghiyabi syamsi iku min khisalil anbiya'i. Iku saking pira-pira pakertine pira-pira nabi. Iku min khisalil anbiya'i iku saking pira-pira pakertine. Pakerti iku kaya tindak lampah. Tindak lampahe pira-pira nabi alaihi wassalam. Alaihi muga iku ing atase al-anbiya assalamu utawi tambahi keselamatan. Karena hal itu yang dilakukan para nabi. Ya Ali wa Sayyidina Ali alaika netepono sapa sira. Alaika iku maknane ai ilzam. Jadi netepono sapa sira bi sholatil jamaati kelawan salat berjamaah. Bi sholatil jamaati kelawan salat berjamaah. Kenapa salat jamaah? Fa inna mongko sak temene sholatil jamaah. Fa inna mongko sak temene sholatil jamaah indallahi ing dalem mungguhe Allah, ing dalem ngersane Allah iku kamasyika. Iku kamasyika iku kaya oleh lumaku sira ilal haji maring ibadah haji wal umrati lan ibadah umrah. Ya ilal haji. Iku kamasyika iku kaya lumaku sira ilal haji maring ibadah haji wal umrati lan ibadah umrah. Umrah terus ae. Ana wong jenenge haji. Ya. Wong kaji celok kaji ya. Saya punya teman namanya Haji. Ya ana hajine ngono jenenge. Jadi gak usah wong kaji celok kaji. Padha mbek wong jenenge umrah. Kalau umrah wis diceluk umrah. Jadi wahai Sayyidina Ali, tetaplah kamu lakukanlah sholat berjamaah. Pertama santri-santri diusahakan sholat berjamaah. Di beberapa pondok itu ada yang apa jenenge, kalau sampai jamaah 40 kali, kalau sampai jamaah 41 kali di masjid, nanti akhirnya insya Allah yakin kalau besok akan sukses di masyarakat. Oh, anak ngono. Kalau di pondok Lirboyo sholat jamaah di masjid 41 kali, angel ra kabar. Luar biasa. Ini luar biasa. Di pondok Sarang apa meneh, pondok Al Anwar, musolane cowilih. Nah, nanti jamaah 41 kali sok nang kono, luar biasa. Makanya santri Sarang ngono, santri Anwar, santri Mus, pondok Mus yang ngono. Di para santri itu ada istilahnya, kalau kok santri berhasil sholat jamaah 41 kali, dijamin kayak jamin sugih orang, berarti sukses lah, ilmunya manfaat barokah. Pondok Lirboyo yang ngono, jamaah wong yang luar biasa. Ini kayak sing ngomong kita kangelan. Kok ada kandel-kandel jurine sing gampang. Iku tirakat. Jadi banyak para kiai iku tirakat iku apa namanya, menganjurkan santri sholat berjamaah. Nah, iku tirakate santri. Kalau nggak bisa sholat jamaah ya tirakat liyane. Isone poso ya, kuat poso ya poso, seneng kemis bertahun-tahun, poso Daud. Sing kuate nyapu ya ana nyapu wae. Jadi Mbah Kiai Imran Hamzah, mantan Rois Suriah PWNU Jawa Timur. Mbah Kiai Imran Hamzah almarhum, orang sepanjang Sidoarjo. Itu dulu mondok di Mbah Maksum, Lasem. Iku pengen dikenal kiai ini, pengen diutus nyapu. Iku 7 tahun nggak dikenal kiai. Jadi 7 tahun itu kiai ini kayak cuek ngono. Mbah Maksum. Akhirnya 7 tahun itu baru disuruh nyapu. Disuruh nyapu ku seneng ya remot. Kiai Imran Hamzah. Akhirnya disuruh nyapu, ini ceritanya Jawa. Jadi sebelum disuruh nyapu itu ceritanya ini, tak ceritanya ya para pemirsa sekalian yang offline maupun online. Jadi Kiai Imran Hamzah itu dulu waktu mondok ayahnya sudah kenal dengan Mbah Maksum, pasrahno Mbah Maksum Lasem, pondok Lasem. Sekarang Gus Zaim itu, Kiai Zaim Ahmad Maksum. Nah, padahal ayahnya Kiai Imran Hamzah itu sudah kenal Mbah Maksum. Akan tetapi Mbah Maksum gak ngereken. Maksudnya gak ngereken, semua santri dianggap podo. Jadi ya gak dikenal, koyok-koyok gak kenal. Akhirnya Kiai Imran Hamzah itu ngene, aku ki sowan ya mas aku kok bapakku kok ya kenal ambek Mbah Maksum. Lah aku kok gak diopeni modele ngene. Gak tau diceluk, gak piye ya, setahun, 2 tahun ya. Gak pernah dipanggil Mbah Maksum. Maksudnya dipanggil, santri yang dipanggil kiai itu seneng. Diutus apa? Cung, cung. Jebutno iki, iku seneng santri. Ya, Kiai Imran Hamzah itu 7 tahun gak dipanggil kiai. Jadi gak dipanggil Mbah Maksum. Nah kok iso dipanggil piye? Nah, ini ceritanya. Di Pondok Lasem waktu iku ono santri jenenge Maksum. Jadi kiai ini jenenge Maksum, santrine jenenge Maksum. Dan santri yang namanya maksum itu ada paling tidak ada 3 orang. Ono sing Jawa Timur, kondi ngono. Dadi kalau nggak salah 3 orang wong jenenge maksum, santri jenenge maksum. Akhirnya Mbah Maksum itu gawe pertanyaan. Jadi pas ngaos ngono iku gawe pertanyaan. Gawe pertanyaan itu di akhir iku Mbah Maksum ngene, Mbah Maksum sing kiai. Ayo santri sapa sing iso jawab pertanyaanku gek mau. Nah, Kiai Imran Hamzah iku jawab. Kula Mbah sing saged. Sapa iku? Ora ono ta keliru-keliru. Maksum Mbah sing saged. Maksum ndi? Maksudnya maksum maksum kok. Maksum Jawa Timur, maksum ndi ngono maksudnya Mbah Maksum kiai itu tanya. Maksum ndi sing iso? Maksum Lasem meluai. Ngawur. Maksudnya Maksum Lasem kiai ini. Jadi Kiai Imran Hamzah itu Maksum Mbah sing saged. Maksum ndi? Maksudnya maksum ndi kok maksum Jombang apa maksum Diri apa maksum Kiai Imran Hamzah mbek Melayu dengan lari Maksum Lasem Mbah. Oh, ngawur kae godang. Ya mesti ono sing gawe soal Mbah Maksum kok iso. Jadi Maksum Lasem. Akhirnya Kiai Imran Hamzah dipanggil kiai. Alhamdulillah kok dipanggil kiai. Jadi Mbah Maksum itu manggil, kowe sapa kowe jenengmu? Imran, Mbah. Oh, Imran. Yes, ngono. Mulai bar iki kowe nyapu omah. Tinggal nyapu halaman. Halaman daleme, Mbah. Diutus nyapu malah seneng. Akhirnya wayang ngaji, gak ngaji nyapu. Jadi selama 10 tahun, jadi berhitung tahun mau 10 tahun nyapu. 10 tahun nyapu mulai di kiai. Jadi mondok itu 17 tahun. Mondok nang Mbah Maksum. Gara-gara apa? Iku mau tirakate ya ning kono iku mau. Jadi artinya santri iku tirakate beda-beda. Ono sing diutus salat jamaah, ono sing tirakat ngene, ono sing tirakat gak muleh. Di pondok Lirboyo, pondok Ploso gak muleh sampai bertahun-tahun. Pondok Tegalrejo tirakat gak muleh 3 tahun. Gak muleh. Kowe piye gak muleh 3 tahun iku? Harga wene. Diangen-angen wedhuse ning omahe. Jadi wedhuse kangen malah. Ora muleh sawen-wen iki piye pondok iki. Jadi tirakate mondok iku macem-macem. Bismillahirrahmanirrahim ilal haji wal umrati. Jadi sholat berjamaah itu seperti kamu berjalan melakukan ibadah haji dan ibadah umrah. Wa ma yarisulan ora seneng. Ora seneng ala sholatil jamaah ing atase sholat jamaah. Illa rajulun. Sapa illa rajulun? Angin wong lanang mukminun kang iman. Sapa illa rajulan angin wong lanang mukminun kang iman. Qad ahabba kang temen demen. Qad ahabba kang temen demen hu ing rajulun Allah sebab Gusti Allah. Orang itu tidak akan suka sholat berjamaah kecuali orang yang mukmin yang dicintai oleh Gusti Allah. Jadi kalau kita senang sholat berjamaah, berarti itu termasuk ciri disenangi Gusti Allah. Allahumma amin. Jadi, nek wangel dijak sholat berjamaah itu termasuk ciri ora petek disenengi Gusti Allah. Muga awak dhewe iki seneng ya. Sing penting ya berusaha sholat berjamaah, berusaha. Ya minimal ya. Kalau sholat itu 5 ya sing gak jamaah zuhur asar misalnya. Karena zuhur asar itu yang Bekerja atau perjalanan nyambut gawe macam-macam sulit berjamaah. Kalau bisa berjamaah terus, karena ganjarannya banyak, 27 derajat. Oh, sing ngarani apa dalam hadis yang lain 25 derajat. Wa ma yarisu ala sholati illa rajulun mu'minun qad ahabbahu Allah. Wa ma yazhadu lan ora sengit. Wa ma yazhadu lan ora sengit fiya ing dalem jamaah. Fiya ing dalem salat jamaah sapa illa munafiqun. Sapa angi wong munafik. Qad abghadha kang temen bendu hu ing munafik Allah sapa Gusti Allah. Qad abghadha kang temen bendu hu ing munafik sapa Allah sapa Gusti Allah. Tidak akan benci sholat berjamaah kecuali orang munafik yang dibenci oleh Allah. Cik kurang banter iki beda. Mikir ndi? Kurang dhuwur. Yang itu bang. Nah, omahe pinggir jalan raya ya, keramenen pancen kurang banter. Ono sing maknani ya. Kalau rumahnya desa seperti saya ini ya gak keramenen. Ora liwat, orang sudah motor liwat. Mobil ya adoh liwat. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak akan benci sholat berjamaah kecuali orang munafik yang dibenci oleh Allah. Jadi ana wong kok gak seneng jamaah, gak seneng sholat berjamaah, itu termasuk ciri orang munafik. Ya Ali, Sayyidina Ali, ahabbul ibadi utawi luwe didemeni ne pira-pira kawula. Ahabbul ibadi utawi luwe didemeni ne pira-pira kawula ilallahi maring Allah Ta'ala. Hamba yang paling dicintai oleh Allah iku abdun, iku kawula sajidun kang sujud. Sajidun kang sujud yaqulu kang ngucap sapa abdun sajidun. Yaqulu kang ngucap sapa abdun sajidun fi sujudihi ing dalam sujude abdun. Hamba yang paling dicintai oleh Allah yaitu hamba yang sujud dengan berdoa, Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li dzambi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Jadi sujud maca iki. Jadi iki diapalno Rabbi inni zalamtu nafsi dzulman faghfir li dzambi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Rabbi do pangeran ingsun iku asale dawa, asale ana yae iki. Rabbi ngono. Rabbi do pangeran ingsun, Rabbi do pangeran ingsun ini sak temne ingsun iku zalamtu iku nganiaya sapa ingsun. Iku zalamtu iku nganiaya sapa ingsun nafsi ing awak ingsun. Iku zalamtu iku nganiaya sapa ingsun nafsi ing awak ingsun. Ya Allah Tuhan kami, aku ini menganiaya, aku ini zalim terhadap diriku sendiri. Kok zalim terhadap diri sendiri ya? Ya karena banyak melakukan kesalahan. Faghfir mongko mugi ngapura tuan limar ingsun dambi ing dosa ingsun. Faghfir mongko mugi ngapura tuan limar ingsun dambi ing dosa ingsun, maka ampunilah dosa-dosaku. Fa innahu mongko sak temene kelakuan iku la yaghfiru, iku ora ngapura al-dzunuba ing pira-pira dosa Iku la yaghfiru iku ora ngapura adz-dzunuba ing pira-pira dosa. Sapa illa anta sapa angin panjenengan. Karena sesungguhnya tidak ada yang bisa mengampuni dosa kecuali Engkau. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li dzambi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Iku sujud mbek iku. Nanti bisa dibarengno sujud sahwi. Sujud itu kan ada tiga ya, sujud sahwi, sujud tilawah. Kok sujud sahwi sik mau keliru, sujud tilawah mbek sujud syukur. Jadi nanti sujud tilawah atau sujud syukur mbek maca doa ngene iki. Tidak apa-apa. Ora sujud sahwi ya. Jadi keliru sujud sahwi kan pada waktu sholat lupa ilmu. Ya Ali wa Sayyidina Ali alika netepono sapa sira bi salati duha kelawan salat duha. Alaika netepono sapa sira bi salati duha kelawan salat duha. Wa Sayyidina Ali lakukanlah salat duha fis safari ing dalem waktu lelungan ketika bepergian, wal hadri lan ing dalem ana omah. Salat duha pada waktu bepergian atau di rumah, dan pada waktu di rumah. Salat duha sing apik 4 rakaat sampai 8 rakaat. Jadi 2 rakaat ora apa-apa, salat duha 2 rakaat. Tapi sing apik 4 rakaat. Sampai 8 rakaat. Gak usah akeh. Salat apa 12 rakaat? Salat duha ya 8 rakaat. Salat apa salat? Kok ping 11 salat witir. Bener. Salat witir ping 13, no luwih loro. Karena maksimal 11. Nah, jadi ada hadis yang menerangkan tentang sholat witir jumlahnya 11. Tapi golongan yang lain mengatakan 11 itu jire sholat tarawih ambek witir. Jadi ini anggite iku sholat tarawih 8, witire 3, anggite ngono. Padahal hadis Aisyah istilahnya ya. Jadi hadis Aisyah itu menerangkan sholat witir, tidak sholat tarawih. Jadi sholat witir. Karena di hadis itu terakhir itu ada istilah, ada kata-kata witir. Jadi Kanjeng Nabi tidak pernah sholat melebihi 11 rakaat dalam Ramadan dan selain Ramadan. Sholat apa 11 rakaat dalam Ramadan dan selain Ramadan? Di sholat witir. Kalau sholat tarawih kan di dalam Ramadan tok. Nah, tapi golongan yang lain itu hadis tersebut dibuat dalil untuk sholat tarawih. Nah, salahnya di situ. Padahal itu mestine dalil untuk sholat witir. Tapi digunakan sholat tarawih. Akhirnya sholat tarawih ping 8, witire ping 3. Apalagi ulama golongan mereka itu ada yang berpendapat sholat tarawih lebih dari 8 ambek witir berarti 11. Jadi sholat tarawih melebihi 8 iku koyok sholat subuh 3 rakaat, koyok sholat zuhur 5 rakaat. Lho, iku sing ngomong Nasruddin Al-Albani, Syekh Nasruddin Al-Albani. Jadi ulama apa yo pokoke ahli hadis tapi ya rada nyeleneh ngono iku wonge. Jadi dia berpendapat sholat tarawih yang melebihi 8 ya, tambah witir melebihi 11 iku koyo sholat subuh 3 rakaat. Berarti awak dhewe iku yang sholat 20 rakaat sholat tarawih iku dianggap Enggak cuma apa jenenge, tidak cuma lemah tapi salah. Salat subuh ping 3 salah, malah haram salat subuh ping 3. Salat zuhur ping 5. Saya baca bukunya itu. Saya baca buku, dijelaskan di situ bahwa Syekh Nasruddin Al-Albani berpendapat pendapat kok nyeleneh piye. Padahal ulama-ulama zaman dahulu sebelum muncul Nasruddin Al-Albani itu tarawihnya ya 20 rakaat. Akan tetapi kok dadi 8 gitu. Itu sejak muncul Nasruddin Al-Albani dan sebelumnya Syekh sapa kok lali. Itu ada pendapat sing nyeleneh. Nyeleneh itu tidak sama dengan ulama-ulama sebelumnya, ulama-ulama salaf sampai para sahabat. Nah, jiri nih, ini malah ngomong masalah tarawih. Ya ini kan belajar, sama-sama belajar. Zaman Sayyidina Umar menyuruh Ubay bin Ka'ab menyuruh sholat tarawih. Sholat tarawih itu 20 rakaat. Nah, jirine orang golongan itu sholat 20 rakaat itu bid'ah karena yang melakukan Sayyidina Umar. Dan Sayyidina Umar sendiri berkata bid'ah yang paling baik ya bid'ahku iki. Akan tapi nanti kajian bid'ah itu lah lain bahasanya dawuhnya Sayyidina Umar dengan kenyataan yang ada. Artinya yang dilakukan para sahabat zaman itu sholat 20 rakaat itu, tarawih 20 rakaat itu memang apa ya namanya, yang menyuruh Sayyidina Umar, menyuruh Ubay bin Ka'ab, yang imami Ubay bin Ka'ab. Akan tetapi para sahabat satu pun tidak ada yang protes. Ya tak? Kalau kok ada yang protes, nah itu perlu ditanyakan kebenaran sholat tarawih 20 rakaat. Akan tetapi Siti Aisyah tidak protes, Sayyidina Umar menyuruh, ono sahabat sak pirang-pirang jan sing protes kok. Lamun Nabi salate gak 20 rakaat tak ya wis protes. Ngono. Karena Sayyidina Umar sendiri pernah diprotes karena tidak seperti Nabi ngono. Pada masalah apa ngono, aku pernah diprotes. Nah, kalaupun Kanjeng Nabi sholat tarawih tidak 20 rakaat, maka Kanjeng Nabi apa jenis Sayyidina Umar sudah diprotes. Jadi sudah diprotes sahabat yang lain. Loh, Sayyidina Umar kok sholat tarawih 20, padahal Nabi 8. Oh, ngono. Coron. Ternyata kan sing protes. Sekian puluh tahun, sekian ratus tahun seperti itu keadaan umat Islam, baru muncul orang-orang belakangan menyalahkan sholat tarawih 20 rakaat. Itu kan aneh. Tapi nyata. Selendunya macam-macam. Bismillahirrahmanirrahim. Fa innahu mongko sak temene kelakuan iku idza kana. Iku idza kana iku ing dalem nalikane tinemu apa yaumul qiyamati, apa dina kiamat. Apa yaumul qiyamati, apa dina kiamat. Yunadi iku undang-undang sapa munadin. Sapa munadin sapa wong kang undang-undang min fauqi syarafil jannati, saking dhuwure mulyane swarga. Saking dhuwure mulyane swarga. Undang-undange piye? Aina iku ing dalem di alladzina utawi wong akeh. Aina iku ing dalem endi alladzina utawi wong akeh. Kanu kang ana sapa alladzina iku yusalluna, iku padha salat sapa alladzina ad-duha ing duha. Jadi ada orang yang memanggil, ini malaikat ini. Ada malaikat yang memanggil Di atasnya surga mana orang-orang yang melakukan sholat duha iku mau di dawe mau, dawe munadin mau. Ana sing undang-undang. Iki mestine malaikat undang-undang kono. Udkhulu, toh pangeran ya, enggak ada keterangannya ini. Udkhulu padha manjing sira kabeh min babid duha saking pintu ad-duha. Pintu aran ad-duha. Bisalamin kelawan selamat aminina pira-pira kang aman. Masuklah kalian semua dari pintu ad-duha dengan selamat sentosa. Wa ma ba'athalan ora ngutus Allah sebab Gusti Allah min nabiyin saking nabi, min nabiyin ing nabi. Jadi maf'ulnya ba'atha mau langsung jadi min nabiyin ing nabi. Illa wa amara angin lan perintah, illa wa amara angin lan perintah sapa Allahu ing Kanjeng Nabi bi sholatid duha kelawan sholat duha. Jadi wa amara lan perintah sapa Allahu ing Nabi bi sholatid duha kelawan sholat duha. Allah tidak mengutus Nabi kecuali Allah memerintahkannya untuk sholat duha. Artinya sholat duha ini dilakukan oleh semua nabi. Kayak zamannya Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, Allah memerintah untuk melakukan sholat duha. Jadi kalau itu Allah memerintah sholat duha. Ya Ali, Sayyidina Ali, min karomatil mukmini iku saking mulyane, iku setengah saking mulyane wong mukmin. Zaujatun utawi bojo, zaujatun utawi bojo muwafiqatun. Menapa harokat? Muwafiqatun kang nocoki. Zaujatun utawi bojo muwafiqatun kang nocoki. Wassolatu lan sholat jamaatan hale jamaah. Jadi termasuk kemuliaane wong mukmin iku punya istri atau suami nek wedok, punya istri yang cocok. Jadi cocok ya santri, golek sing santri. Berarti sing mboten santri gak oleh golek santri. Ya mbah kono. Sing jelas sing santri ya nek iso golek bojo sing santri. Karena apa? Karena begini, tak ceritanya. Jadi ada, saya punya teman, itu bojone itu ora santri. Jadi mondoke bertahun-tahun, bojone ora santri. Nah, dia pikirannya itu nek bojoku gak santri, kok tak ulang dhewe. Tapi tak ulang dhewe, kok nek tak ulang pinter lah, ganjaranku akeh. Ngono gitu. Tapi ya kesuwen ngulang bojo. Kayak ya engko sak taun duwe anak, ngulang anake kuwi sing bener. Bojo kok diulang. Bojo ya golek sing wis mondok bertahun-tahun ngono. Wah, akhire piye? Mau. Jadi santri iki mau. Sing lanang santri, nek wedok iku gak tau mondok. Wah, akhire wangel totonane. Wah, ini gowekir terus. Ini saya tidak mengatakan semua yang tidak pernah mondok itu angel aturannya, enggak. Ini cuma ono kasus sih, kok sampean protes. Di Facebook akeh sing protes. Jadi punya istri dia yang tidak pernah mondok gak sama. Akhirnya ditoto iku angel, enggak cocok. Lam yuwafiq, tidak cocok. Wah, gue terus akhirnya pegatan. Gak jadi akhirnya. Akhirnya gak jadi golek meneh, golek santri. Ya, akhirnya oleh sing tau mondok. Ya alhamdulillah kok cocok, sampai saiki cocok. Jadi muga-muga ya ora pegatan meneh. Ora pegatan terus repot. Jadi memang ada orang yang punya pikiran seperti itu. Saya juga sebelumnya punya teman lagi, dia cerita, "Wah, aku pengen golek bojo iki sing tamat SMA lho, gak tau mondok." Iya. Sebenarnya tak ulang dhewe. Tak ulang ini kesuwen ulang bojone, gak nyambut gawe. Bendina ulang bojone. Ngalih batak denger gak malah repot. Ngulang kulhu ele ya. Suwen ngulang macem-macem. Ini wis pondokan nak paling ora ngerti tau ngaji ta ethek-ethek. Jadi ku jenenge zaujatun muwafiqatun. Dalam pelajaran fikih ono istilah sekufu. Sekufu ku yang setara. Jadi sing santri oleh santri ini setara. Karena ya pengen sampean anaknya santri. Anaknya jadi santri. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu jama'atan wassalatu lan salat jama'atan hale berjamaah. Wajiranun lan tangga yuhibbuna. Wajiranun lan tangga yuhibbuna kang demen sapa jiran. Pira-pira ya iki jamak. Wajiranun lan pira-pira tangga yuhibbuna kang demen sapa jiran hu ing mukmin. Yuhibbuna kang demen sapa jiran hu ing mukmin. Kalau punya tetangga yang senang terhadap kita ya alhamdulillah. Termasuk niteni wong iku takok ana tanggane. Jadi kalau tetangga ngomong, "Wong ku piye?" "Oh, saya tiyang iku saya." Oh, insyaallah ya apik tenan wong. Nah, ngomong takok tanggane, "Wong ku piye tiyang niku?" "Napa tiyange ngeten?" Sitoke omong, "Napa tiyange ngeten?" Tangga sing kene, "Napa tiyange?" "Oh, lah kok elek-elek. Wis tak pek mantu." Tapi golek mantu atau calon pisan. Takok noko tibake kok ngene wong. Aduh. Kok digedhingi tanggane. Sak kampung kok gedhingi kabeh piye. Kalau sak kampung wong 10 kok sing gedhing siji, sing seneng 9, lah iki harus maklum. Karena manusia ya ono wae sing gak seneng. Akan tetapi kalau banyak yang suka berarti kan insya Allah itu sing apik, sing bener iku. Jadi kayak mosok kok apa ditakoki siji-siji kok muni elek kabeh nang arah lah. Utawa muni apik kabeh. Sing apik 9, sing elek 1 ya wis ra apa-apa. Barangkali sing elek 1 karena utang ora disambeti. Akhirnya gedhe ra ikut. Wah, iki utang ora disambuti ya. Tak arani elek wonge. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ayata utai iki iku ana fasal suci fisomi ing dalem nerangake poso. Ha iki nerangake poso iki. Pas. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Allahumma sholli alaihi. Man utawi sapane wong iku soma iku poso sapa man Ramadhana ing ulan Ramadhan. Wa man soma Ramadhana wajtana balan ngedoi sapa man. Wajtana balan ngedoi sapa man al harama ing perkara haram fihi ing dalem ulan Ramadhan. Ngedoi wal harama wal buhtana lan pengucap goroh. Wal buhtana pengucap goroh. Ana genem ngono piye rodya mongko ridho. Rodya mongko ridho anhu saking man. Radya mongko ridho anhu saking man sapa Ar-Rahman. Sapa Gusti Allah dat kang maha welas asih. Sapa Ar-Rahman sapa Gusti Allah zat kang maha welas asih. Siapa yang puasa Ramadan dan menjauhi perkara yang haram di bulan Ramadan, menjauhi ucapan-ucapan bohong, ucapan-ucapan yang kotor, maka Allah Ar-Rahman akan ridho terhadap orang itu. Enggak cuma ridho, terusane apa? Ridho iku mau wa aujabalan majibake. Majibake alias netepake. Jadi wajib maknanya tetep wa aujabalan netepake atau majibake sapa Ar-Rahman lahu maring man aljinana ing swarga. Lahu maring man aljinana ing pira-pira swarga. Kitabmu sono harokate. Kono harokate ngono patir keliru janan. Nah, jadi janan niku maknane ati janan. Nek jinan maknane swarga. Jadi bahasa Arab itu harokate gendi saithik wae maknane genti. Baidun bi fathil ba, dengan fathah ba itu maknane endok, telur. Kalau bidun maknane putih. Nah, nek putih telur. Bidul baidi. Jadi apa jenenge baidun maknane telur, bidun maknane putih. Tapi jamak. Bid ayyamul bid. Ayyamun pira-pira dina, bid pira-pira kang putih. Tanggal 13, 14, 15. Jadi tanggal bulannya apa? Padang bulan. Mau padang bulan mulai tanggal 13, 14 itu jenenge ayyamul bid. Dina-dina putih, dina padang putih. Bid itu jamak dari abyad. Jadi padahal harokate genti maratun karo miratun. Ya nek bocah wedok jenenge sapa Mbak? Nami kula Miratus Sholihah. Miratun maknane kaca, maratun wong wadon. Berarti sing sholihah iku ora sampean, ora kacane sing sholihah. Sampeyan nek pas ngaca Miratus kaca yang soleh. Kaca cermin itu lho miratun itu. Kalau kaca tidak cermin besar pe zujaj. Zujajun kaca. Ya wong desa-desa itu kadang orang ngerti maknane. Saya itu sering ditanya orang, tanya teman, tanya masalah jeneng. Jenenge gawe dhewe. Gawe dhewe jeneng lagi takok artine. Lho, sing gawe sampean kok takok aku. Baru 3 atau 4 hari yang lalu saya ditanya, Pak, niki ini artinya apa? Loh, ya sing gawe jeneng apa kok takon aku? Bahasa Arabnya Murad Mahrid. Bahasa Arabnya nggak sesuai, tulisan Arab nggak sesuai kamus. Lagi takok. Sajane orang ngono gawe jenenge. Lihat kamus, nek maknane apik gawene jeneng. Ora cah. Ketok suarane apik, digawe jeneng. Lagi takok maknane. Maknane elek, repot. Siapa ngerti maknane mirhat? Mirhat koyo bocah ganteng. Maknane WC. Lah gawene. Namamu siapa? Nama saya Mirhat Armando. Wah. Bareng Mirhat golek ning kamus maknane WC. Ya di ruangna kuping kan ganteng bocahe. Makane ya ngerti artine dhisik baru digawe jeneng. Ora cah saiki terkadang gawe jeneng ku wis ketok apik-apik, keren-keren, lagi ditakokno. Malah pernah akte sudah jadi. Jadi aktene wis dadi, anake wis TK. Lagi takok, saya lihat di kamus maknane elek ternyata. Maknane makane anake kok gak pinter-pinter. Maknane elek. Lah iki piye ngene iki wis kadung nggone akte. Sampai dia pengen ke pengadilan. Sampai pengen ke pengadilan, pengen jenenge anaknya diganti. Oh, ngene iki lho. Mestine kan sebelum gawe jeneng ku takon, tanya ahlinya. Fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah pada ahlinya jika kamu tidak tahu. Tanya ke sana kemari, aja kok angger apik wae. Angger apik tulisane, maknane belum tentu. Lah angger jenenge artis dicontoh saiki. Jenenge artis keren-keren. Bareng didelok maknane belum tentu apik. Iki lak repot. Aktene wis kadung dadi ya. Repot ini. Baru merasa, oh anakku kok angel totonane, angel aturane, kok gak pinter-pinter daripada koncone. Ternyata jenenge iku gak cocok, jenenge ku elek. Ini ono kisah nyata. Kisah nyata. Bismillahirrahmanirrahim. Endi mau? Ya Aliyu, Sayyidina Ali. Man utawi sabane wong. Man utawi sabane wong iku atba'a iku ngenut bureni sapa man. Atba'a iku ngenut bureni sapa man Ramadhana ing ulan Ramadhan. Ramadhana ing ulan Ramadhan, ing poso maknanya ya. Poso ulan Ramadan bisitin kelawan 6 dina. Bisitin kelawan 6 dina min Syawalin saking ulan Syawal. Bisitin kelawan poso 6 dina, mbah kok kurang wae. Bisitin kelawan poso 6 dina min Syawalin saking ulan Syawal. Ya kataba mongko nyatet Allah sebab Gusti Allah lahu kedue mah somat dahri ing poso setahun. Dahri ku maknane ya mongso. Maknane ya setahun. Kataba mongko nyatet Allah sebab Gusti Allah lahu maring man somat dahri ing poso setahun. Kullihi ya sekabehane ad-dahri. Kullihi ya sekabehane ad-dahri. Masyaallah. Luar biasa ganjarane. Ya Ali. Jadi orang yang puasa Ramadan iki mau kemudian diikuti 6 hari. 6 hari di bulan Syawal. Ya, kalau bisa biar tidak keberatan itu ya langsung. Maksudnya ya tanggal 1 Syawal kan haram puasa, tanggal 2, 3, 4, 5, 6, 7 Syawal. Itu 6 dino. 6 dino poso. Ganjarannya kayak poso setahun. Memang ganjarannya gede poso 6 hari di bulan Syawal. Akan tetapi boleh dicelong-celong. Jadi dalam bulan Syawal. Yang penting ulang Syawal. Tanggal 2 sampai tanggal 6, sampai tanggal yang penting 6 poso di bulan Syawal. Jadi kalau fitrinya itu haram puasa. Jadi dawe Pak Ali Mustafa Yaakob, Profesor Ali Mustafa Yaakob, dawe kalau fitri, Idul Fitri itu hari raya makan. Jadi hari raya makan. Fitri itu maknanya kan ora poso. Jadi fitri itu tidak kok fitrah. Fitrah sih makna kesucian, ya tidak. Tapi fitri itu maknanya ora poso. Kalau zakat fitrah, nah itu zakat fitrah itu maknanya suci untuk menyucikan diri. Tapi kalau Idul Fitri itu maknanya bukan kembali suci, bukan. Umumnya masyarakat kan memaknai Idul Fitri itu kembali suci. Tapi ini menurut Profesor Kiai Ali Mustafa Yaakob almarhum almarfurlah, Dia mengatakan hari raya fitri itu maknanya hari raya makan. Loh, masa isinya makan? Iya. Makan itu perintah. Maka hari raya Idul Fitri itu tidak boleh tidak makan. Tidak boleh gak boleh poso. Poso itu malah gak oleh. Jadi malah dosa nek poso. Jadi kudu mangan wong iku. Jadi mangan kok apik iku ya. Aku tak poso terus. Lho, perintahe kon mangan kok. Yaumil Fitri hari tidak puasa. Fitri di situ maknanya tidak puasa. Ya iku. Nah, kalau Idul Adha, Pak, kok haram? Adha itu maknanya menyembelih. Apa menyembelih? Menyembelih kan dzabah. Adha itu hewan sembelihan. Makanya hari Idul Adha itu nyembelih hewan. Nah, itu kalau fitri maknanya mokel. Nah, hari raya Idul Adha itu kok ya nggak boleh puasa. Ya kan hewan-hewan disembelih itu disuruh makan, ora dipangan sapa sing mangan kadung disembelih. Piye to? Jadi ya ora oleh poso padha wae pada hari Idul Adha. Jadi itu menurut Profesor Ali Mustafa Yaakob. Dene kok gak padha mek liyane ya. Sampeyan buka kitab neh. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti mau. Jadi barang siapa yang mengikuti Ramadan, puasa Ramadan dengan 6 Syawal, iku Allah akan mencatat baginya puasa setahun. Kulli yaskabiyani ad-dahri. Jam piro? Wis bar, wis pantes. Faslun fi shadaqati wallahu a'lam bishawab. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Al-Fatihah. Iya kenapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.